Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing pripun kabarinipun sami pinanggih sedaya. Alhamdulillah amargi sakmenika nembe wayahe Covid-19. Sumangga sami nerapaken protokol kesehatan antawisipun cuci tangan, jaga jarak lan ngangge masker. Kula badhe nepakaken nami kula Amelia Puji Lestari. Sakmenika kula sekolah wonten ing SMK Muhammadiyah Rongkop. Kelasipun 12 TKJ kalih. Banjir sampun merendam pemukiman wonten ing seganten Sadeng Gunung Kidul. Banjir sing nabrak daerah Kepawon Giri Subang Gunung Kidul dinten Setu 13 Januari 2021 dalu dugi seganten Sadeng. Minangkane akibat saking banjir sauntawis kios ing wilayah pesisir ugi kebanjiran lan kantor Satsar Limas ugi dibanjiri toya. Koordinator wilayah Satsar Limas Gunung Kidul Sunu Handoko ngaturaken deres ingkang nyerang wilayah Giri Suba lan sekitare wiwit Setu 13 Januari 2021 rawan. Banjir kasebut nyerang wilayah ing Kepawon Giri Suba sainggile tiang ageng ngrebut pemukiman nelayan ing seganten Sadeng. Banjir ugi dilaporaken wonten sekitar Dusun Gabukan kaliyan Nglindur Kilen. Banjir kasebut kedadian amarga saking sisih ler lan pungkasane kebanjiran ing wilayah Sadeng. Wilayah kasebut dipanggen dening Kali Bengawan Solo kuno. Mekaten atur kula matur nuwun kawitadosipun nuwun. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.